Cuit-cuit. Di ngapunten niki suarane rada Iya percaya Nggih. aku penyanyi iki sisa-sisa wulan besar iki. agawe rucite gawe Waspada no sing ngedram. kula nek sing anu nyepeng bledek niku bledek ngoten ta Pak wawon asmane Nyekel kula nek teng mriki kok jenenge drum kok beda kok bledek ta Pak loh oh kaya ngono kuwi ta nyekel setik atau kok greget-greget. ya le Amit Sewu patut karo udah-udanane karo pasuryane niku kumise niku lho Pak Dalang ya Allah Sing marahi ngangane ya kumise kuwi. Kumise terus dasare rokoke kretek. ketingalipun Amit Sewu nek ngono kuwi tegangan tinggi anu napa niku bledeke niku wae lho mboten wonten-wonten nyedak Angger selet klubruk. Kang Sinedya. Iki jenenge Sinom Gandel. Gendel. Ayo. Umpama munduta Iya kan. Ora percuma Pak Diarto oleh ngaku wis 4 sasi kuwi. Pun mboten sampe pripun Pak DPR kok pripun lengale uyak wak pun santai mawon pun jenengan pun lenggah. Ketoke enak-enakne bucange nika kijen. Asmanipun sinten bucange Pak DPR? Asmanipun Bapak Agus. Pak Agus. Pak Agus. Pak Agung jenengan ki kepripun ta bucange isih anu enom rumangsaku kok wis rada suderungan. Niki Pak Agung kula sowan mriku napa jenengan tindak mriki? Kayak wong nantang. Rene pokon ngono. Penting petunge cocok wani arep nang ndi. Rak nggih Bu Agung rak nggih mboten tindak to Pak? Mboten tindak ngoten pun rido. Lah nggih. Adat saben niku nek garwanipun Pak DPR niku pun pokoke pasrah bungkokan nek ngeten niki Pak. Nggih nek teng panggung ngeten iki pun. Wong lenyangone iki Ibu DPR wau. Ibarat wong numpak prau. Ki mau sedina ya wis nyampur sari kok ya ora sudo suarane. Aku nyuarani bojoku sepisan wis serak 4 dina. Mulai bareng. Pun kados keten lho, pun ngliur-ngliur kados keten nyuwun ngapunten Ora Ibu apa-apa nek ambruk orene no. Lumampah tanpa
lumampah tanpa welah ing madyaning jala Jala Tunda lah pundi asmanipun Pak Jala Tunda aku sing nebak kuwi wani Jala Tunda ngono saut lah nggih lah ning biru-birunan telu kulo sukune mengke mboten cocok jane nggih kepingine nggih Pak Jala Tunda niku nah rakyat nomor WA-mu Angger disebut ki nggih mangke anu nggih kula dilebetke ngene jenengan nggih Pak. Maksudnya ngene jenengan kula apa lebetke. nih Nggih WA-ne niku wae lho. ana grupe iki mung grupe Pak Jala Tunda iki mung Bapak Jala Tunda dhewe ibuke karo anake telu tok kuwi kok grup WA-ne. Oh. Leboke sakniki wae. Leboke saiki bae. Suwen. Kula ki namung diware Pak RT niku kok Pak. Jala niti Jala niti temah kunjing hanggenjong lah iya nek wong dawa ki tekan ngendi sikile ya Dik karang. Iki ora apa-apa ya. Nah nggih mboten krasa Bersyukur. Let mugakna nek ten ngamben niku kudune ambene sing ngombo. Ora kulino ngambet. Jenengan niku to? Ya ora usah ndak entek-entek amben, Pak. Anggenjong paku lingan pagulingan wah jika lajengaken kembang rawe nggih Bu Cange tembang rawe wah kalian rencang-rencang senior Sukolilo oi goyangake caritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwi saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tanggane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwi saben jejer nyekel tangane banjur ngomong
jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku sayang kowe kembang kenongo hatiku digawe loro kembang melati agawe larane hati kembang kecubung agawe hatiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena do sembrono ora becik kanggone para wanita kembange rawe iku paribesane tinimbang rame luwih becik tak tinggal wae inji kembang rawe sampun Matur nuwun. kulaturaken Pak Delah Wahyu Nur Monggo Tiana. Pak Lajeng. Terima kasih.